piye? Iki mau kan ana tamu saka ndi? Pak siji. Saka anu apa mitra kita? Mitra yaitu dari Unisri. Unisri Profesor Dr. Siti Supeni. Nah, oh, Profesor Dr. Siti Supeni. Kan pengen nanggap toh, kan pengen ditanggap toh. Ya. Mau pilih paling jauh. Oh. Karu Bu Siti Supeni. Nah, aku pengen nanggap Gareng. Aku anak yang rampung. Cacak. Gareng kok digawa kundur. Nah. Nah, terus omah digodolangan kucune diheret-heret. Ini esok, terus esok juga putune, ya. Gandeng bengi, ya. Ini ngancani sih jenenge Meli. Meli yang sopo, Meli sopo. Wanyu, wanyu. Ayu, ayu. Kucirani loro ya. Kucirani loro. Gelam. Wah, kenapa? Malah. Angin, ada dicelok, tidak dicelok aja jatuh. Ini, Bu Siti. Ah? Dah. Meli. Wela kok malah HP ini? Lah iki Mas Meli. Oh, iki Mas Meli to. Lah iki jenenge Molo. Iki Mas Meli. Aku golek jegongan dhewe ya. Lah aja. Salah ae wong. Ora ngerti to iki aku iki Gareng iki karo Bu Peni ya wis akrab. Iya. Aku alumni Unisri. Wis. Unisri ngendi? Universitas Wedari to. Jadi mengiki spesial. Mambu-mambuan, Pak. Nah, mambu-mambu aura-aura soko kayangan. Simbok jare meh. Sik to. Apa siki kaya ambune iki kaya simbok biasane simbok iki nek nek apa nganggo minyak wangi iki rimason. Kowe mong salah penampa. Piye? Sing mare ambura. Bedo karo biasane iki to? Aku pembuang gas. Ora ketenan, ambune semerbak ngarum banget. Iku sing sembuh. Lah. Terus budha. Pulau Sawah. Pulau Sawah. Panggungannya kecil. Kalah.
Bedane apa? Bedane karo apa? Pakai tindakan penonton.
Bedanya apa, Bu? Yang bedanya itu pakai sama yang dipakai penonton itu apa, Bu? Kalau cincin yang tak pakai melingkar di jari manis Ibu Semar. Tapi yang penonton melingkar di hati kita semua. Dodomu jagoan. Semene kene. Hei, pasti kene. Hei. Nek budaya ki semeningkan ning atine penonton. Ora sik to. Iki bengi iki kleru ngundang bintang tamu kok. Ya, ki asine provokator. Oh, nah, bintang tamu pekok menul maksudnya. Mate iki dibayar ki pekoke kuwi ya. Sini saya. Di mana Kakang Semar? Pulau Lada. Sayang semuanya. Iya. Ini kita tidak marah, tidak puas kalau belum mendengarkan suaranya, suara Mbak Indah. Iya. Kamu udah sama sapa Kakak? Ini sapa Haji Sugeng. Haji Sugeng. Ibu Ajak Yayu. Iya. Pak Joko Ibu Tani. Terus Mas Iwan Mbak Yayu dari Selita Kelabatu Jawa Timur. Nopo tangan gak gemuk piyai malang. Ya. Ulah. Oh, iki nek ati lho. Mulak bali mbok celuk iku teko mak cocok kula tenan iku. Lah sesek tapi. Ning ulane lara untu kok. Iki pamundute. Lha apa? Gelang kaos dipayoke. Oh. Padha kanca dadah. Oke. Yo yo. Gelang kalung sing ndak tompo ngelengake mas jamane semono. Thank you.
Say it.